Cek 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 mic kabel. Oh ya. cek this audio this Kristi audio tis 1 2 tis 1 cek cek ilo 1 cek ilo 1 2 tis cek ilo dijajal tis 1 2 3 cek ilo tis lo hi cek ilo cek ilo 1 dijajal iya tis 1 2 hi cek ilo 1 2 cek ilo sa cek ilo cek 1 cek ilo cek 1 cek lo hi cek ilo cek 1 lo cek ilo Sip.
pelejara usaha bertamu kakung Sumawana putri kasamun kasdo agrawi menapa kita dados dani ingkang habgati panjenengan Bobo Jiman Sulistyo dalah Ibu Suratmi saestu kakademen amurus kon api diburani Gusti kepareng ngadani gelaran upacara adat Widiwidana hami suda kenyanipun inggih Roro Ayudya Ayu Arista ingkang sampun kepareng jinatu pramirsa Bagus Triyanto Putratmojo jaluk panjenengan Bobo pasmin dalah Ibu Romene ingkang dalem teladan dusun Pongangan RT 4 RW 1 Desa Samirono Kecamatan Gedasan Kabupaten Semarang sinambi ngerantu tondo tengoro tasih kepareng atur panglipun lumantar kawula sakadang paras ayu kagungane panjenengan Mbak Ira Kartika Kartidut campur sari.
wajine kilen sing padha turu wajine kilen saiki wajine kilen sing padha turu wajine kilen Gandane kang sekar gadhong miwa kembang-kembang menur kang esmu aro winur lan yotan kati kusumo mangambar-ambararo warga sing dupaku amalon nganti mega kang wimbo Bathara tan samar pamoring suksma sinomaya winayu ing asepi sinimpen dalang ing kalbu pambukaning warana tarlen saking liep layap luyuping aluyup pindha pesating sumpena sumusuping raksa jati Siapa magita-gita tandang yudha aja nganti kelatan aja siapke sakabeh gaman tobat triswa pedang panjing pabaratan putra ayo para sata Kurawa panjing pabaratan kalake masa kersi keping gegaman wah pacak baris pendem pakul boyo mangap kepung sakabeh para satriya Pandhawa kan ayo aja kaya bocah cilik budal majing pabaratan ngestaken dawuh ngestaken dawuh ngestaken dawuh ngestaken dawuh ngestaken dawuh budal kalake saing para satriya Pandhawa wah aja kaya bocah cilik etah sarume ketangkel man ayo aja kekengan sing yak dipingi para prajurit kang pengpengan ngen ngestaken dawuh man
Ora bisa digawe enteng. Pak, ana satria andlok saka Jumantara sapa Gatotkaca wae. Ayo. Mandikya marang aku wae. Pak, ana satria jedul saka bumi Pantarja Pak. Ayo wan. Mandikya marang aku ora mung maju baka siji klubuten Antarja wan. Ayo. Pak. Pranyata para satria Pendhawa Sekti Mandraguna ora bisa digawe. Ayo. Leno pangindhamu sampar gaman glunduk mustakamu pas wah yo pas para sata Kurawa kawon kang dados yudanipun man kapurwakan kanthi puja sesanti. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manghastungkara mujangkara manungkara merangkang murbabana ingkang wenang sinebat Pangeran Marbudingrat pangesing jagat rat Pramundita Hyang Widi Hyang Manon anenggih Allah Subhanahu wa taala. Saesteng sampun paring pinten-pinten karomatan katentreman kabejan kamulyan nikmatku melaring gesang. Kinarya tandha wujud syukur monggo sarengan panjenengan kula kaegroraken kanthi bilisan tahmid alhamdulillahirabbil alamin. Sholawat salam pun Allah kita sakat tetep nuwun ngaresanipun sekaring jagat mustikaning bawana titah pinilih hadiki baginda Rasulullah Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saesteng kapan wantu-wantu syafaatipun widini atalira wiwit donya dumugi delahan amin ya rabbal alamin. Sungkem bektos kunjuk katur sagung para pepunden para pinispuh para pangarsa praja pangarsa dusun tokoh agama tokoh masyarakat tokoh pemuda para alim para ulama para kiai para pandhita para biksu biksuni para brahmana ingkang kinarya pandam pandoming kiblat ingkang sampun tebih saking maksiat ingkang kinurmatan dumateng para pangban pangbating praja pratreng sutresna adilukang hanggung memardi mardawaning budya tulus ingkang kinurmatan nuwun kawula nuwun. Tan kendhat ngaturaken wilujeng siang wilujeng raos sagung para tamu kakung Sumawana Putri. Ladugi khususipun keluarga Baregung panjenenganipun Bapak Jiman Sulistyo dalah Ibu Suratmi ingkang katemben namurspun nampi nugroho kepareng rumagak karya ambandul krami ngentas pitulus hamisuda kenyanipun ingkang asesile Roro Ayu Diah Ayu Arista ingkang sampun kepareng jinatu pramirsa Bagus Triyanto putra jalu panjenenganipun Bapa Pasmi dalah Ibu Rumini ingkang gadhah weladan dusun Pongangan RT 4 RW setunggal Desa Samirana Kecamatan Getasan Kabupaten Semarang.
Kebak ing pandonga Purwomadya usana tansah kasembadan lulus raharja datan manggih rubeda nirbaya nirwikara. Lan ugi kebak ing pandonga mugi putra pinanganten sarembit genya kepareng adani braya ninggal gebyur samudraning agung enggal antuk anda kinarya pancadaning gayuh kamukten ngupadi rejeki ingkang berkah barokah lan ugi malimpah-limpah. Lestari kang kaesti widodo kang samya sinedya durga mendhak kala sirna saliring rubeda lulus mulya manggih raharja. Nun kepareng kawula pun kasat anggota notok korining wicara mbuka osi ing gati babar salokaning jagat kinarya pangendali wara. Kepareng hangaturaken urut roncening acara ingkang sampun sinerat wonten Dlancang Seta punika. Acara ingkang munggo setunggal pambuka ing sampun kapurwakan ing samangke rawuhipun putra pinangan yen putri ingkang kabayang kari mijil saking panti Baliasri tumuju wonten sasana Mayang Arum anggih sasana Panjangka Mulya. Babile putra pinanganten putri Slenggah kanthi hanggana raras katungka sinumbulan rawuhipun putra pinangantian kakung tumuju wonten sasana Longti Nampi. Paran poreng kang kepareng angahe gati ing samangke panjenenganipun bapa dene ingkang kepareng kinarya duta caraka saking warga barigung panjenenganipun bapa Pasming dalah Ibu Rumini. Kasuwun jumeneng abenajeng dumateng panjenenganipun Bapa Supriyana ingkang kinarya Narpa Cundaka sulih sareng saking warga barigung panjenenganipun Bapa Jiman Sulistya dalah Ibu Surat kepareng hanampi atur pasrahipun putra pinanganten kakung ing samangke. Purna Longti Nampi ning putra pinanganten kakung ing samangke lumadining upacara candhaipun niki panggihing putra pinanganten ing samangke. Paripurna upacara panggih kalajengan upacara adat Widhi-widana dumugi paripurna ingkang sampun sinengker wonten ing laladan Dusun Tawang Samirana Getasan Semarang. Paripurna upacara adat Widhi-widana lumadining acara candhaipun nggih tanggap walian pambagya Harjayuwana saking warga barigung panjenengan Bapa Jiman Sulistya dalah Ibu Suratni. Ingkang kinarya gegunungan Narpa Cundaka niki panjenenganipun Bapa Pangarsa Praja ingkang ngasta kabusaraning ati laladan Desa Samirana nggih panjenenganipun Bapa Slamet Juryana. Purna pambagya Harjayuwana ing samangke praptanipun kadang-kadang pramuladi kepareng ladi dumateng sagung para rawuh kakung Sumawana putri lan ugi keparengi samangke swanipun panjenenganipun Jengtara Nugraha. Ing samangke kinarya hangrensangi rawuhipun kadang-kadang pramuladi swanipun kawula sakadang campur sari paras ayu ing kagunganipun panjenengan Mbak Ira Kartika Kartidut. Mbak pilih samangke kanggep sampun purna kenya sagung para rawuh anggrah habis gata hastungkara purna ingkang kasunaken saking panjenenganipun Bapa Juwanto Jaibin. Sagung para rawuh kakung Sumawana putri mekaten nggah urut roncene acara ingkang sampun sinerat wonten Dlancang Seta punika. Nanging saderengipun kemareng swanipun Prikanca Krida Budaya Dharma paras ayu campur sari derek pitepangan andon Prana Gladiwano rikal meneng ngirit kadang-kadang Widuwati kepareng jumeneng wonten panjenengan Mbak Tia sumangga kasuwun jumeneng. Ngaturaken wilujeng siang Mbak Tia sampun dangu boten pinanggih pripun wartosipun. Kula nggih sehat no.
Sehat, waras. Ya waras kudune. Alhamdulillah sehat nek ora waras ya. Kok dikira nek gak pongiten. Matur sembah nuwun Mbak Tias kepareng jumeneng. Sumusul widuwate ingkang kalih wonten panyipun Mbak Ambar sumangga kasuwun jumeneng. Selamat siang Mbak Ambar. Selamat siang Pak Hasan. Alhamdulillah bisa bertatap mata bertemu muka. Ya betul. Gitu, sing bakal tansah pinarengan sehat selamat bagas waras. Amin. Kinarjo hamur wakani atur lan lumantar paras ayu campur sari rika menika sinanggiung Kristi Audio diabadikan bersama Axis Video Shooting Semanul. Kinaryo hamur wakani panggihan kawula sakadang brikonco Kerido Buddha Darmo paras ayu campur sari kanggonipun panjenengan Mbak Ira Kartika kunjuk katur sagung para rawuh kakung sumawon putri. Lan iki menika dereng wonten tandha tengara saking panjenengan Ibu Pujogo Subogo atur lelangan panglipur kalajengaken
Jumenipun panjenenganipun Mbak Tia semonggo. Ya ca. Kumandang suarane. Sangger kulino nanggon ngisor tratak ngene iki wis teko. Cetrono. Cetha. Bot-bote ngabot nyong ke sekolah Ladan Temanggung tekan kene iki sesuk tanggal pira sesuk iki iki tanggal 10. Nah, pas. Lah kuwi angsurane njer tetep cetha. Ya to. Lho tenang ya. Aja mbok elingno lho, aja mbok elingno. Aku ki dadi ora nyaman perasaan. Kok ora nyaman piye nek nyong kuwi urip tanpa angsuran ki bagikan langit tanpa bintang lho ya. Marai semangat ya. Marai semangat ya Mas, wis ana pepadang. Oh iya. Mbak Ira Kartika. Ngono kuwi. Menika derek sowan lumantar kadang-kadang campur sari ringkes. Paras Ayu. Paras Ayu, kagungane sapa? Mbak Ira. Mbak Ira Kartidut. Kartidut. Lanang kok wedok. Kae koyone kok dobel. Ya nek pinuju katwan dawa niki ketoke lanang nek pas gelungan kok ya kaya putri. Iya. Atur panglipur nak. Mriko pun katur uluk salam rumiyin. Oh iya. Bapak Ibu para tamu undangan. Menika ugi kadang pisan ugi sampun rawuh nggih Kang Mas. Nggih sampun rawuh. Saking pundi Kang Mas? Saking Jogja. Jogja adoh no. Ayo mung tanggane dhewe kaya Oh, lha to? Endi? Lho iki nek Samirono karo Samirono lho ya. Iya. Oh, masih satu kelurahan. Masih satu kelurahan. Iya, Desa Tawang dan Desa Pongangan. Iya, dusun kok desa liya. Katen, menika katur lelangan ingkang jumbuh kalian swasana nggih Kang Mas. Iya, Nak. Ngaturaken lujeng siang Bapak Lurah. Nggih. Kalian Ibu. Pak Lurah tasih 6. Injih. Janda. Nyun pangapunten, Pak. Kawula gegojekan wonten mriki. Nemtur budaya. Ngono kuwi. Pun katuran repen ingkang leras rumiyin. Iya. Nyon pelok kowe ya. Weh pelok. Iya. Baik. Ngono arep bawani apa ora? Ya bawa. Oh, ngono ya? Ado-ado saka Temanggung kok ora bawa. Ya. Pedino. Temanggungmu ngendi, Mas? Nyong Temanggungku adoh no. Adoh. Ming pingit lho ya. Pingit perbatasan Semarang Temanggung Magelan. Oh tak kira sing kono pucuk gunung Ora no, ming ngisor-ngisor kene sak lor gerabak lho ya. Ayen mangkono nimas aku Kristi audio biyen rung ini iki saiki luar biasa Oh ya. iya. Mantap ya ta Kang ya. Jos. Laras. Audio. lah ya trimo mundur Wah suarane gini. Sing apik sono iki ya. Iya. Tanpa guna tansah nyandek marang wong tan hawaro Aku cok ngene iki cok samar. Aku pas tu niku ana wedok gawa jeruk aku dadi kliru e. Dadi piye? Etu jer. Jeruk-jeruk. Aku kok ya liwat nggo jeruk ngono megleng liwat ngarepen ya aku dadi kliru. Etu. Nah, yang kakung terus gumujeng mawon sajake kelingan jaman biyen. Tahu tuku jeruk. Oke, ya. Tahu tuku jeruk. Tuto
prayoga agusu mingkir nadyan ati kusut amadana. Jan kok saya moremi jamune sapa? Kok jamune sapa to? Biasane ki jamune apa ngono kok jamune sapa ngene ya. Tambah hari tambah morem. Nak, iki wis ana tandha teng ngara bejo kang dadi slirane kasun pinarak ngene ya. Berarti ki aku diaturi begogok meneh. Iya, begogok. Begogok ugek sak delita ne ya. Nggih matur sembah nuwun tandha teng ngara saking Ibu Pujangga Sembogo. Menika sampun purna nggih kepareng Adibusana Welas Wadana putra pinanganten daya-daya putra pinanganten putri Kabayang Karimijo saking Panti Baliasri tumuju wonten sasana Panjangka Mulya.